Mbak, kancani aku blonjo bulanan ya Mbak. Dina iki aku ki wayahe blonjo bulanan. Biasane sampean ki lak blonjo ngono ki setiap 1 bulan sekali utawa lak pomo pas entek opo ngono lagi blonjo sih Mbak. Iki aku blonjone ndek tempat salah satu toko grosiran sing enek ndek Kademangan ya Mbak. Biasanya aku blonjone ndek kene yo tapi kadang aku yo blonjo ndek lain tempat yo sesuai mood ae Mbak. Kadang aku pengen blonjo ndek kono, kadang aku pengen blonjo ndek kene, lak enggak ngono yo ning Indomaret. Yo pokoke apa sing sekirane entek ngono kae yo pokoke aku usir blonjo yo blonjo ngono ae. Tapi aku saiki jarang kok Mbak blonjo setiap bulan. Soalnya kadang ngene Mbak, ngene iki kan aku blonjo wis akeh to. Nah, kadang ki enek beberapa barang ki sing saulan ki wis entek, kadang ki punjul teko saulan, dadi kan enteke enggak bareng to Mbak. Dadine lak koyo seumpamane enteke enggak bareng kuwi, biasane ki aku blonjone ki koyo apa sing entek ae ndek toko liya. Dadine sisane kuwi engko karek ngenteni sing urung entek kuwi mau. Tapi ki mau blonjoku ketepatan kabeh kebutuhanku ki memang entek iki bareng, soalnya aku wis suwi enggak blonjo bulanan. Terakhir bulan piro ya Mbak? Tahu kok tak upload, cuma aku lupa deh bulan berapa. Sampean biasanya lak blonjo ki sing utamane apa Mbak? Koyo kebutuhan rumah tangga apa jajan dhisik? Iki mau memang ketepatan sing bagian depan ki kan isine koyo jajan-jajan to Mbak. Dadine iki mau ki aku tumbas beberapa koyo jajan, terus koyo tiktak ngono-ngono kuwi pokoke sing kena tinggi lawuh maem ngono kae lho Mbak. Soalnya kadang aku ki yo seneng maem ngene-ngene iki, tapi sing biasane seneng banget ki bojoku. Soalnya kan dia iki enggak ngerokok to Mbak. Dadine lak bar maem kudu golek panganan sing sekirane kriuk-kriuk koyo kerupuk ngono-ngono kuwi, cemilan lah Mbak istilahnya. Lah aku sing jelas ki asine panggah kebutuhan wis pokoke koyo sabun-sabun ngono-ngono kuwi lho Mbak sing tak utamakne ki. Soalnya kan yo kuwi sing entek. Biasane ki yo Mbak aku lak blonjo ngene iki mesti tak tulis lah, tapi ndelalah ki mau ki mbuh nyapa yo Mbak. Aku ki ora nulis opo ae sing tak blonjo. Akhire iki mau wis teko omah ki enek satu barang dan beberapa barang sing lali enggak tak tumbas. Contohnya koyo ringso sing padet kuwi lho Mbak, sing serbuk aku lali enggak tumbas. Soale aku lak blonjo ngene iki asine ki digriseni anakku Mbak, mesti rewel sing njaluk kae lah, njaluk kuwi lah, yus jenenge cah cilik Mbak, umume ngono kae. Terus enek neh Mbak beberapa barang sing ndek kene iki enggak enek, akhirnya aku enggak beli. Contohnya koyo tisu saku, tisu sing cilik-cilik lho Mbak, sing kecil sing diseleh ndek saku lho. Aku kan lak bepergian nih pokoke basah, tisu kering ki kan wajib to, aku selalu ada ndek dalam tas. Dadi ini aku mesti beli. Tapi iki mau aku enggak tumbas tisu kering sing gede-gede yo Mbak, soalnya aku saiki lak beli tisu ki selalu ndek Shopee. Tapi lah koyo tisu basah aku masih beli ndek sini kok Mbak. Terus nggak lupa yo tisu basah sing saku sing kecil wi wajib punya. Jadi iki mau minus iki aku nggak ada tisu saku sama ringso serbuk. Terus apa neh yo kira-kira sing aku lali ki nggak tak catat ketokane enek deh Mbak. Aku mau lupa nggak beli persaus-sausan ngono kuwi. Embuh Mbak, pokoknya iki mau asli lak tak perinci ki banyak lo barang sing lali nggak tak tumbas. Karena pertama nggak tak tulis, yang kedua aku wis direweli karo anakku iki mau Mbak ceritane. Setelah belanja selesai terus iki langsung tak gawa ndek kasir yo Mbak, bene di total kabeh. Terus iki mau diwangi karo bocil-bocilku, diunggah-unggahno delok ento Mbak blonjo ngene sampai enek rong kertas sampai ditekoki Mas arep tinggi apa lho Mbak blonjo sakmene mbane didol to. Yo ora to Mas yo iki digawe dhewe to. Delalah lho Mbak, iki mau ki pas notal kan. Nah, kabeh kan wis ditotal, ditoto, diadani ning kertas to. Lah kok ndadak komputer iki macet lho Mbak, ndak kena dipijet belas lho iki mau ki ceritane iki gara-gara ki kakean sing tak blonjo. Panik lah Mas kasir gek ndelalah pas antri arep bayar kiris malah nggak iso, ke aku yo nggak nggawa duit cash. Yo wis lah, tapi iki mau akhirnya diinteni sedilot wis kena kok Mbak. Wis Mbak, iki aku wis mari blonjo, terus aku mau OTW pulang yo. Matur suwun yo Mbak wis dikancani aku blonjo dina iki. Sampai ketemu besok di videoku selanjutnya. Bye.